ya mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Iramu mampet kuwi mesti. Oh, Kabeh iso. telek ki mambu. Telek apa sing ora mambu? Ngayal. Telek dipoto. Kuwi gak mambu. Iki ana telek dipoto. Cekrek. Ora mambu. Enak endi telek pitik karo telek bebek? Sik to. Enak endi telek? Ora enak Pakde nek jenenge telek ki ora enak. Berarti tau mangan. Ya wis ngene. Saiki padha-padha telek ya. Panjenengan wis kita kai sing enak wae. Jenengan enak endi? Iwak pitik, iwak bebek karo telek. Enak endi? Kok kuwi aku ora nek sing seneng kita. Masa ora nek seneng mau ning pondokan ngentekke akeh sak panggung. Ora seneng aku. Tenan? Ora seneng. Ora seneng. Pertanyaanmu balenono. Enak endi? Ndak ndi? Iwak pitik karo telek enak endi? Iya enak iwak pitik. Enak iwak pitik. Heeh. Berarti wis tau mangan telek. Nek kena yo ngentekke nggonamu lho.